Jajan jeblak prasmanan. Assalamualaikum guys. Gimang ceritane sedina menyeblak. Ora masak mergakno, blendrange embe isih. Asline wis umur-umuren tapi yo eman-eman to lek arepe dibuang. Awan-awan dijak nyeblak karo bojoku yo gas. Nging tumbas seblak. Nek seblak milih ngene iki marai bahaya. Suka kalap ngono lho aku iki. Milih iki iku kabeh dipilih sidane dadi semangkok gedhe. Sembari nungguin mang-mange gawe seblak, yo karo tak tinggal ngemil. Lah iki ujug-ujug aku wis tekan ngomah lek njur bar ngono tuku es dhisik kae ceritane. Tuku air dingin. Soale nang omah enek kulkas juga jarang enek air dingin. Ya wis ndang ngambil posisi kita makan seblak bersama. Nek wis mangan seblak ngene iki sok lali mangan sego. Mangi padahal aku milih yo ora patekna akeh, tapi kok ya dadi sak mangkok gedhi ngono kae iki ngopo ya? Terus yang jadi pertanyaan yo iki, kenapa seblak itu panasnya awet? Jawabane yo mek maem ben ngirit-ngirit. Ben ra kesusu, ben ra mlonyo. Ngono ra sih? Awak rada ngregesi lek dinehi seblak kok ngene iki rada cengher yoan. Sorry ya guys, lek bahasaku ki campur-campur. Lah piye aku hidup di 3 masa 3 bahasa maksudku. Oh, tak sepil isine seblakku mang. Enek sosis cilik-cilik, batagor tahu, lidah sapi, sosin, terus kayak emang apa putih-putih kayak emang pilus. Bismillahirrahmanirrahim, tak maem sih. Enak. Dadak keselak barang ngono kaya ngopo mangi. Dek ya, nggak boleh ya. Ini buat mama aja. Kamu lihat aja. Tak pameri seruputane. Ya wis ngene iki memang makan berdua, cah cilik emang ya ming ndelokke. Sok lek gedhe ben jajan dhewe. Emang teko anek banyu putih. Emang ya tak tumbaske telo goreng ngertimu. Nek pawonan ngono kae aku dadi pengen masak-masak meneh. Sesuk masak-masak neh ae apa ya? Berbeluk-belukan ria. Wis dhisik ya, aku bingung ngene iki arepe ngomong apa Asline penting awak sehat, jajan apa ae enak. Ketemu sesuk meneh ya, Cah. Dadah.